Jeritan kerasuk busono kaprah jeritan. Tapi salen mas. Lupa aja salon. Kekencengan lah, pirang-pirang bunyi gelagapan terus sok nganggu kono anggrok iki ya, tapi ya doh nggih sak derengipun nyuwun pangapunten kasinggihan menapa ingkang dados atur pangendikan saking pranata wicara jam sedasa tegah cekap sami ewuwe nggih lah kula niki nggih ngoten wah tuwerape gwedhi. Mulane bener aja sampe eneng sing nggahake rono-rono. Mergo sing ngaji iki wonge cilik ritake ya ketua MUI wonten Kecamatan Bungkal nggih Rois Suryah. Dik, lah iki kake ane kok ngaji ning kono gedhen-gedhen lah iki lah ngeten. Ya sabrake wuh lho ya. Yes, pokoke yes. Titik edan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. قد خلت من قبله رسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين Shadaqallahul Azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ilahi akhadha bi kulli syai'in ilmuka wa nafadat siratuka wa safaqa taqdiruk amma ba'du. Eng son mewehi ti amoce hanya bernamaning Allah kang murah ing donya mangko ingkang asih ing akhirat kang pinuji datang pegat anggan jar wong welas ipun angapura wong kang dosa sampune muji yang widi amuji nabimu kamat kalawanku lawarga lawan sahabat sekawan Abu Bakar menyang Umar Usman ing tigamipun Baginda Ali peng pahapahat
monggo Pak, katuran monggo ingkang sampun. Nggih, kita akan. Wong-wonge padha sepaneng. Tambahi pisak pupuh engkas. Pengeti pohon ingkang nulis. Dumateng kan padha maca di pohon ape. Panggara ape. Sampun maca bareinan manawa kena dubang. Sampun maca bare udot manawa kena dahana. Hadrotal Muhtaromi sedaya Bapak Kiai rahimakumullah sesepuh bini sepuh sungkem kula katur dumateng sedaya tamu undanganipun Bapak Suweto, Bapak Ibu Mas Suwen adik-adik ingkang kawula hormati ingkang kawula sayangi. Tegal sampun sauntawis dalu kula mukodimah nderek mukodimah kadang kula pranata wicara. Bolak-balik cetel eh ya Mas ya. Wis sing pinten mawon kula panggil kalian jenengan. Ping 7 leng ngitung niku sing kelingan niku. Nggih. Wah, jenengan tenan. Priyantune ya sauntawis yuswa tapi suwantenipun tesih nurut usuk. Panjenenganipun. Nggih niki ringkesipun tembung keranten kawontenan ngalam donya niki kawontenan kula jenengan niku susah para sederek kek terus benjang nopo mandek lan purnanipun kawontenan ingkang kados ngaten niki. Ya upama dipun gawe susah, ya susah digawe ora susah, ya ora susah. Enek unen-unen dalam ilmu tauhid niku ora ana godhong kemlewang sangko awang-awang tumiba ana ing bumi kejaba kabeh kuwi mau wis ginaris katulis lumaku sangko kudrating kang kuwasa. Calone bakale eneng lakon ngene, Gusti Allah nulis mangsi wis garing tulisan dipun simpen wonten ing Lauhul Mahfud tempat yang terjaga. Niku mengke lek sampun wayahipun mau tidak mau pomo godhong ya panggah ceblok. Mulane manungsa niku arep wedi karo pati para sederek. Lah mbok ndelik ning jero ares gedang. Pangan pires malah. Malah gerih. Sangke oleh wedi karo pati ndelik ning leng semut. Dipangan semut. Cakot belantungan sisan. Ya jadi dalane pati. Mulak nomor tening Al-Quran walau kanat fi burujin musayadah senadianto manungso wedi karo pati ndelik ono ing gedung sing nengkono gedung wesi terus digalit dilas perlu menghindar sangka pati alah pati panggah nututi. Mulane awake dhewe niki lek susah ya aja susah nemen-nemen sing wonten kaitan kalian zaman kaya ngeten iki awake dhewe
yang duma nggih ikhtiar nggih ngoten Pak nggih. Nggih, yang duma nggih ikhtiar. Wonten ing kidul mriku natos kula aturaken wonten dalemipun musala Bapak Kiai Bakri. Kesusahan manungsa, kebungane manungsa ana ing alam donya niki wis dadi sandangane. Mulane lek susah ya aja nemen-nemen, mergo wong sak niki niki ringkih-ringkih. Susah titik ngono ae mumet. Lek wis mumet darahe dhuwur nyandi lan parane. Mulane lek iso sing ayem-ayem ngoten mawon, kula niki nggih ayem-ayem kula marepa piye-piye ya. Bengi esok urung eneng ya sore golek, sore urung oleh ya bengi ya golek ngene iki aku ya. Ngantek sangke anu ya tak rewangi lali barang aku mang dijumuk gedanggapan ya Allah, jam kaya kiamat rasane. Ke dasare aku mang ya ora siap-siap apa-apa, swara ya ora tak olah sak durunge aku kok ngaji apa. Abote abot wong nyambut gawe niku ora kaya wong nyambut gawe pawitan swara lan lambe para sederek. Iki paling abot niku. Nggih. Mulane kula rewangi ya sosok ya ngidung ngeten iki, sosok ya ora-ora niki karep kula gen ayem para sederek. Mulane wong manungsa niku senajan to ning kono hanya sesaat, sedina lan sewengi kuwi pikirane ndeko ayemmu. Kena aja stres. Mulane wasiate para wali ora ning dekorasi tok ae sing arep panen ing kembange. Welinge wali niku ngeten, lek awakmu mbangun omah gawe omah, ngarepe omahmu iki aja kok kosongake padang jinglan ora eneng apa-apane. Maknane ora ketang neng kono kembang totot grot apa kertas apa kembang bol pitik kuwe ana kembang syukur sing ambune arum lan sarwa sarwi mergo napa lek sumpek ana ing jero omah metu ngengetne sesawangan kembang-kembangan utawa bonsai neng kono iso ngibur para sederek. Pentinge kaya ngeten iku lho hiburan sing ora dadi larangane agama niku. Ngeten iki kisah gedong nggih Pak nggih. Nah, gedong. Mulane ing mriku aja susah nemen-nemen. Lah lek awake dhewe wis neng kono iki mangke usaha lan donga sebagai manusia wajar kula jenengan akhiripun wa maya tawakal ngalallahi fahuwa kasbuh lek awake dhewe wis ikhtiar wis ndonga tawakal pasrah bungkukan dateng panjenenganipun Allah neng kono Gusti Allah wis ngarah-arah piyambak. Menawi to wonten ing kitab mereka dipun terangaken kados atur kula teng inggil teng kidul mereka teng daleme Pak Yai Bakri. Alame sak niki-niki alame pageblug Pak. Okeh lelara kathah priyantun ingkang rumiyini kita. Ya wis muga-muga kabeh niku kalawau diparingi padang dalan lan marganipun. Alam ingkang kados mekaten iki awake dhewe niki buncine namung kalih sing nomor setunggal ikhtiar disertai donga. Lah niku kala wau dipun terangaken kalian para alim ulama niki okeh balak, okeh coba, okeh pageblug. Unine mriku wa ingkanat al balak muqaddaran yusibuhu lama kalata walaki yasarohu bibarokati dungai au bibarokati dungai Allahumma au bisodakotin. Jadi lek awake dhewe niki kepengin selamat, awake dhewe kepengin selamat, aja kerep-kerep oleh nampa coba, aja kerep-kerep oleh kecelakaan, aja kerep-kerep oleh nampa piloro, aja kerep-kerep oleh susah lan liyane.
awak dhewe dipun tuntun kalian para ngalim ulama. Nomor setunggal awak dhewe manjatake donga terus derek. Donga dhateng Gusti Allah, do Gusti Allah, alam ingkang kados mekaten menika kula nyuwun dhateng panjenengan, panjenengan paringi wilujeng keluarga kula niku khususe ngoten niku. Dadi aja waleh-waleh oleh donga nyang Gusti Allah. Lah dungane nek kono bibarokati dungai Allahumma. Donga niku kala wau ora kudu nganggo lughatul Arabiyah, ora kudu nganggo bahasa Arab. Senadyan to donga nganggo bahasa Jawa, basa Jawa, niku kala wau sing penting saged nyentuh. Saged menep dhateng manah lan pikiran kita. Nggih nikulah donga ingkang dipun pidanget kalian Allah. Ning yo nganggo basa Duh Gusti Allah ingkang Maha Agung, kula ngeten. Aja sampe ning kono jangkar nyang Gusti Allah. Nyang Pak Lurah basa nyang Gusti Allah jangkar. Ya jane sifatipun Gusti Allah niku welas kok. Ya welas banget lho karo Gusti Allah. Upama kok dijangkar ya ora nesu Gusti Allah niku. Jajale to tandane welas endi iki lho. Nek aja kok terokne lho. Lek hukum fikih auratu rajuli baina surati warugati. Naurate wong lanang niku wayah pinuju salat niku dimulai saka udel mriki sampai tekan dengkul mriki. Berarti neng kono upama bebetan rodok dhuwur sementen ngoten ya sah, sah. Ora klamben ya sah, sah. Blikung, blikung. Lah berarti lek ngono kuwi Gusti Allah ora nesu lan ya paring welas, ya ora nesu ya paring welas. Ning kira-kira lho lek awake dhewe lho ya lek sowan Pak Camat e klamben necis gek terus sungkem kalian Gusti Allah salat gek ngono. Kira-kira kok walah ya Allah. Lah nggih. Ojo malaikat. Aku ya ora ngomong lek ojo lho Mas. Lah, dadi donga niku sepindah malih, mbuh kuwi donga Jawa apa kuwi donga Arab monggo. Sing penting nalikane donga niku jenengan lek mempakne kang saestu upamane ngeten iki mengke dalu jenengan tahajud. Donga nyang Gusti Allah njaluk rezekine diparingi gampang, keluargane selamat. Lah tapi ati pikiran sampean kuwi terus kelingan donya. Lah kingko tahajud ku kingko ora iso wiritan sak jam, ya kira-kira 10 menit. Lah wong sesuk wis rempengan banjir lah iki lho. Ngene iki marai kesro. Dadi kudu sing menep sing ikhlas saestu karo dhewe. Ingkang nomor kalihipun sangka dene barokahipun sedekah. Nggih. Saderengipun niku wau donga. Dadi donga nyuwun piyambak monggo kon bantu wong liya monggo kaya dene dalu niki panjenenganipun Bapak Suwito. Nyuwun pambiyantu donga dhateng panjenengan sedaya. Supaya apa kajatipun dipun paringi makbul kasembadan rak ngono. Mulane wonten ing kitab Ihya mriku dipun terangaken dawuhipun Kanjeng Nabi niku ngeten. Awakmu njaluk tambahe barokah donga maring wong liya. Senadyan to awakmu dhewe kuwi tukang donga. Lah janjane wong liya sing kok jaluki donga kuwi lek donga kanggo awake dhewe ora tau mandi, tapi lek ndongaake wong liya gampang mandi. Nggih lho. Mulane iki aja kok rekam aku iki mandi, omong aku iki nyang Gusti Allah diparingi mandi ning gone wong akeh, tapi ning gone bojoku rung karuan lek empan. Mulane aku aja gelo lan kecewa. Eneng unen-unen anak harimau tak akan menjadi kucing, yono kalane.
iso lo dadi kucing tenan. Arepa putrane kiai mingandalake martabat wong tuwa, tedak turun nasab, ora belajar ngaji titenono panggah goblok. Ya rada keras lho iki ngajine. Aku ora ngomongne sapa-sapa ning wis ta pokoke sapa ae. Ya ngoten niku, mulakno wong kang kangilan niku kala wau Gusti anu para sederek niku dipun purih. Nggih. Ingkang salajengipun para sederek sakniki nganggo balake ditolak nganggo barokahe dong apa sedekah. Dadi sedekahe panjenengan para sederek niku iso nebihake pancabaya. Nedohake balak barokahe jenengan ing mulakno wong niku jane asline ora eneng wong sugih sebab mlecinge lan wong melarat sebab akeh sedekahe mboten enten. Si anu kalau sugih terus nompol cing jane ya ora. Si anu kalau mbok warat nyapa sangke wah-wah nyah-nyah-nyah. Nggih mboten enten. Dadi lek sedekah niku wau kala iso ndadekake katulak ing balak nate dipun ceritakan zaman sugengipun Nabi Sulaiman ngalahi salam sing Nabi Sulaiman ngalahi salam saged neratoni triloka. Dadi ning jero kerajaane Nabi Sulaiman niku ya eneng bangsa kewan, eneng bangsa jin, ya eneng bangsa manungsa. Wonten setunggaling wekdal niku eneng manuk sowan lek cara isa krungu ngono assalamualaikum waalaikumsalam kula sowan Nabi Sulaiman. Oh iya nok manuk eneng apa awakmu sowan yang kerajaan kene. Kula kepingin mengadu dateng jenengan. Mengadune apa? Anak kula niki, anak kula niku kerep dipun unduh kalian manungsa dipun dol anak kula sehingga ati kula lara kula minangka babonipun manuk. Kula nyuwun pengadilan dateng panjenengan. Lah niku napa? Uang orang duwe ning ngarepan neng wite gede sehingga manuk niku nusuh teng mriku didelepi karo wong sing duwe wit. Kapan-kapan gawa unjal, lep. Besok tak unduh anake. Diunduh tenang didol. Lah akhiripun matenani kuwau pripun? Manuk balik ngendangi maring piyike ning kono isik. Akhiripun pripun? Wong sing duwe wit niku kala wau menek. Nanging Nabi Sulaiman ing mriku niku kala wau pripun utusan kalian jin. Jin sendika dawuh Nabi Sulaiman, awakmu tak utus pripun? Kok eneng manungsa ngunduh anake manuk sing sowan kono mangke ceblokno manungsa kuwi. Oh nggih sendika. Akhiripun pripun? Moro jin niku demite niku nggih nunggu wit niku kala wau bareng tumuk-tumuk wong sing duwe wit niku arep menek anak manuk arepe neng kono ku mang nyeblokne sing menek. Akhire Gusti Allah utusan kalian malaikat supaya mbentengi karo wong sing ngunduh manuk niku kala wau. Akhiripun pripun? Jin kepingin arep nyeblokne uang niku lekas ganduli tangane. Jin diuncalaken kalian malaikat saado-adoi. Mergo apa? Senadyan to niku kala wau ngunduh manuk anake didol niku kejaba kanggo nguripi kebutuhan rumah tanggane dasare wong ora duwe sing sebagian disedakohake ikulah jenenge as-sadaqatu lidafil balak. Mulane jenengan para sederek kok umpami ing mriku niku duweni keluwihan gadah rezeki duwe panenan apa-apa ing mriku jenengan sok weweh dateng sinten kemawon panjenengan nilai jamang niati sedekah jenengan niku wau nulak balak. Duh Gusti sakjroning batin mawon
jenengan panen kacang panjang, nguwai sak kiling dateng tonggone, jenengan kagungan putra neng Surabaya. Sampian nalikane sedekah niku kala wau badene weweh niku wau mang niati muga-muga anakku neng Surabaya diparing ana gampang rezekine, dislametake saka pancabaya. Panjenengan para sederek, kejaba ing mriku jenengan dipun tulis kalian Gusti Allah mendapat nilai apa yang menjadi permestian orang yang sedekah. Putrane panjenengan ditambahi rezekine, jenengan tambahi rezekine, lan semono putrane jenengan dipun paringi selamat. Nikulah mulakno lek nganggo secara Arab niku kala wau, ning lek nganggo welinge Kanjeng Sunan Muria mriko, lek neng kono iki mengawaki dhewe pas pinuju kesusahan supaya lari ati lan pikirane dumateng panjenenganipun Allah. Yen lagi ke taman bendo, yen lagi ke taman bendo. Sumendeo Maharang Gusti Sumendya marang Gusti sabar tulus lan tawakal ikhtiar tanah keri, ikhtiar tanpa keri, mujidung siang ratri. Jadi awak dhewe lek ketaman kesusahan, mbuh awake dhewe kok susah iki apa sebab luput klirune awake dhewe, dosane awake dhewe apa ya pancen niki peringatan sangka dene Gusti Allah, welase Gusti Allah sak perlu arep ningkatane derajatake, arep ningkatake derajate awake dhewe. Mulane wong niku lek dipun coba kalian Gusti Allah rupa napa kemawon ingkang susah para sederek, monggo enggal-enggal ati pikirane pasrah tawakal dhateng Gusti Allah. Aja enggal-enggal ngarani lan kesusu lek Gusti Allah iki geding dhateng kula jenengan. Aja-aja Gusti Allah paring kawelasan awake dhewe niki badhe dipun tingkataken derajatipun wonten ing tembe wingkingipun. Mulane oleh awake dhewe niki membaca sejarah, maca cerita kisah para sedherek. Wong-wong priyantun-priyantun riyin ingkang mulya-mulya niku kala wau ora neng sing neng kono duweni lakon kepenak, kabeh rekoso lan sengsara. Kaya ngeten iki para sederek. Bapak Suwito wonten ing dalu niki ngakikoi dumateng putranipun loro-lorone sisan. Wah. Sing nomor setunggal ning kono iki mang ya iku mang jenenge Yeni Ekasari, sing nomor loro Muhammad Yusron Kambali. Lah mongko wedhus sitok iki kira-kira lek kelas sing nggih kurban utawa nggih ngakikah ra ya 3 juta ya Pak ya. Nggih. 3 juta 100. Kaya ngono ge lho ya. Iki lek kira-kira lek 2 juta lek 29 ya ora mentolo nggih Pak nggih kira-kira. Lah iya lho. Ini ki gak rekoso saestu lho Pak. Mulane ya Allah. Aku ki mubalek kondang ritae kira-kira ya rung dingaki koi lho karo wong tuaku biyen. Lah kondangane lho kok ngaki kok. Lah lek saiki anak ragile rambutnya wis putih butak kaya ngene iki lho.
Lah bapakku ra ya kegolong wong tuwek tenan lho mbiyen. Ndakane lho kok ngakok, ngapa ngakikoi wong gote ora nyore. Lutang. Lah iki yo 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 wong klobot ning tenan lho iki. Mulai. Cocok nggih. Lah lek kaya ngene iki jajale awake dhewe piye jajale? Wis paribasan neng kono wis kaya ngene wis tuwek wis jambul wanen gek urung. Aku ora ngomong lho, aku ora wani lek dalil jareke bayi iki lek urung dingaki kaya neng gaden, aku ora wani ngomong sejeke aku dadi mubalek. Ora wani mubalek kono wani ngomong ben aku pokoke sing penting ora wani. Aku dhewe mergo apa ya kira-kira ya urung dingaki kaya karo wong tuaku. Wong anakku ya urung genep sing tak ngaki kaya. Lah iya to leng gaden. Lah mongko lek ning gaden tenan geloku ndahane. Ya Allah wong gawe anake ning dengkul ya cepet tenan lan ora ngaku. Ku aku lho aku nyuwun sewu lho ya. Ya eneng jane asline al mauludu murtahanun bingati qatihi kuwi pancen eneng dalil kuwi. Ning kono-kono wani kok maneni, apa lek maknane iki mang ning gaden ngono. Ya Allah, la lek iki engko lek ngantek ora ndam dijupuk ngono gek nyandi lho nyawane aku ya. Riyo dadi medhi kabeh. Lah wong saiki kuwi sun corona iki lho, wong iki urung mati bodho dadi medhi kabeh. Lah piye wong aku teko ya nyatane arep nyalam ya bodho wedi. Lagi jajal ya kok korang rekoso ke biaya ya 3 juta 100 ya milih mas ya ini aku paling merem-merem ya lho telung juta ke 100 lalu ini upamane lho ini lah upama komplit lho telu ya ya Allah telu berarti telung juta satu kaping telu telu ping telu wisongo satu telu berarti telung atus waduh ramal kuih JP ngong kok sakope ya Allah kaya ngono lho ya kuwi durung ragate sing dinding ngijap pirang nggih ngoten nggih nggih mulakno tenan kok ge ragate kaya ngeten iki lho mubalek niku jaman laris jaman mubalek niku sing sarane akeh niku jaman bapak Kasbullah Makmur Kasbullah Ponorogo ngotenan iku niku regane mubalek jaman semanten rada larang Pak ning bapak Makmur Kasbullah sampun almarhum mubalek saiki mau murah-murah mergo biyen wani dajale wong-wong kuwi ngundang mubalek ning kono ning syukur dipiyuri ongso dikalahake karo kuwade lah wong kuwade iki mangke apa barang kayu mati dijejer ning kono terus engko bare diseleh ning kono ya 4 juta mosok mubalek kok ming 100 iki bapak Makmur Kasbullah lho iki langsung del mubalek jaman semanten lah aku ki ora kok nyinggung terus ning kono bapak Suwito mbah piye lo cah kadung dikelet ngono oh, kok cukup keren. Ila rausung corona tak suwek-suwek nih tenan ning rene corona aku gek wis ngene lho iki. Giyane aku. Lek ki ragate semonten niku lho harus derek. Mulane wis muga-muga. Sing dingaki koi niki kalau wau nomor setunggal nggih menika Genduk Yeni Ekasari. Lan ugi Muhammad Yusron kembali dadi ngakikoh ingkang absah ngakikoh ingkang sampurna ya lek terahno bener ning kono ki mangke mamangane ning gaden ya muga-muga wis luar ora ning gaden amin aku ya wis ditebus saksine jenengan kabeh niku kala wau lha lek ngono kuwi lega lha lek saiki sing urung ditebus piye Pak kaya kula jenengan iki besok nyawane nyandi mati wes pikir-pikir sampean barang kuwi ya saiki ngene ya lek awake dhewe besok nyawane wedi lek merayang
melok karo gendruwo. Ya wis to, awake dhewe niki usaha dan diniati kapan-kapan awake dhewe ya diparingi kalian Gusti Allah duweni rejeki kelar tuku duwe-duwe angkan sak wedhus sing jebobok nguri 3 juta punjul. Gek terus kuwi. Lah ya ora mungkin kok kene kono terus dicakoti rupa ngono ya sak bumbune ya sak barang-barangane. Dadi saged ngaki koi anak apa wong tuwa ora iso ngaki koi dumateng anake. Anak niku ngaki koi awake dhewe sah sah. Oleh oleh apa ening dalile enten ora ming dalil tapi kongidah inamal akmalu biniat inamal ikulim riin mang manawa famang kanat hijratu ilallahi wa rasul fa hijratuhu ilallahi wa rasul lek kongidah al umuru bima qasidiha kitabe asbah wa nadzir. Jadi amal perbuatan apa kemawon lek jenengan estu-estu ikhlas lillahi ta'ala niat becik. Dadi absah, absah. Ani fi ngabdirani hadis qudsi, dawuhipun Gusti Allah. Jadi lek awake dhewe niki sebagai anak wong tua wis kadung sedo almarhum, awake dhewe dereng mungkin dipun ngaki koi, monggo awake dhewe budidaya ngaki koi awake dhewe sah-sah. Cara wong kelilipen ora usah njaluk sebul karo tanggane, cukup diucek-ucek dhewe. Perih. Ora apa-apa, ya perih wong ana kira-kira lek bi ngaki koi wong tua ning kono sing kangelan awake dhewe kur kerek mangan tamtem gak iki awake dhewe dadak golek kok. Mesti priye terai, neng piye? Ya ngono kuwi aja maido. Wah, kek kita nombian kur maine masan mak kurung ditebus. Ya aja ngono lho. Ya apa cangkemku tak? Apa jenenge cangkemku tak tutupi lambeku tak tutupi iki gen aja ketok merongose ngono. Gene. Ya nggih, mboten napa-napa nggih, Mas. Nggih. Lah, kaya ngeten. Lah, terus ngetenan iki. Lah critane ane wong ngomong neh mubalek mriko-mriko ngomong. Bocahke lek nak iki apa gedekne ukara aku dhewe ora ngerti. Bocahke lek urung dingaki kaya oke-oke jereke lho jereke mubalek lho. Uwange lumung-lumungane rada nakal, Pak. Ning lek wis dingaki kaya iki mang jereke malih manut cara lek sapino diteluh jereke. Mbok kuwi tenan orane aku piye mubalek kita ya sok ngrungokne kancaku kok ngono kuwi ya. Ning aku ora wani omong ngono kuwi. Nggih, mergo apa? Anakku dhewe sak kandang sing wis tak ngiki koi sitok iki omongane kok malah angel lho, aku ya gumun aku. Lah iki lho mulane aku iki terus kon piye? Lek ngene iki ya Allahumma mbuh, Allah padha Gusti Allah mbuh iki ya mbuh. Mergo ya mubalek bingung. Ya coba lah kuwi kurang wedi ora gedhi wedi sih lah iki mudah gedhi nah iki mulane ora sing gedhi tenan sing dhuwure meh padha pedhet wah nake manut ya wis to ngake kok niku kala wau dumawah wonten hukum kalih sing setunggal ada ingkang nomor kalihipun padha sing agak niku tepat pada waktunya melaksanakan kewajiban tepat pada waktunya niku kala wau jenenge agak tegese hari ketujuh sangka kelahirane anak wong tuwa duwe rejeki iso ngakikahi putrane niku wau naminipun ngakikah ada dene kaya kebacut kebanget teman-teman jenenge rejeki niku mboten mesti kanggo ngetokne bayi wis sakmene ragate durung sing iki iku. Sehingga wong tuwa ora iso ngakikoi dateng putrane lek ngono piye ya wis kapan-kapan jenenge apa ngakikoh kondo sah apa ora sah lek lanang tebakne wayah besok diketok ikute alias kitan apa wayah mantu apa wayah ngeten iki damel manggulan manggulan jenenge sah sah bon. Semoga-moga ngoten niku kala wau dadi kabeh pikantuk ridhanipun Allah. Lah niki sing penting niki yene kasari anggenipun dados semanten.
Ya mbok menawa lek iki krungokne dene orang krungokne ya ora apa-apa, ngran adat manten iki ya banyak sibuk. Nggih. Moga-moga lek rumah tangga ini kalian ingkang garwa, kakungipun ingkang neraka tansah dipun ayomi kalian Gusti Allah, utamane rezekine diparingi gampang, rak yo ngono. Wong rabi wong rumah tangga niku lek rezekine niku gampang, niku sing wedok ya gampang mesem guyu, sing lanang ning kono ya cara lancur ngono ya klemis. Saestu kok. Masa lek golek rezeki angel ngoten niku isine wong wedok ki oke-oke ya syukur nyuwetur lho. Nyuwetur. Saestu. Mulane awake dhewe niki monggo-monggo supaya rezekine diparingi gampang niku kala waul ya eneng perkara apa wasawirhum fil amri dimusawarahake dipetung senajan to neng kono nandur iteke neng kono pamit kaya nang wedok lek pancen awake dhewe niki duwe sisian sing galak. Lale awake dhewe duwe sisian sing manut sing ora galak, wis apa jare wong lanang manut. Lah susahe niku lek oleh sisian sing galak. Mulane awake dhewe selalu pamit iki arke nandur ngene, iki aku arep ngene, piye awakmu? Kene aja kerep tukaran, merko wong kelek kerep-kerep tukaran ya Allah, sandupayane kok akeh temen. Wis golek sandang pangan ning kono angel, mlaku kesandung-sandung. Turue ning kono iki mang bolak-balik nglindur. Mulane wong niku lek kepengin uripe kecukupan rezekine gampang asline ngono ya penak ya angel. Asal ning kono gelem ngempet piye carane supaya aku aja tukaran. Nggih. Lah lek ora tukaran piye kudu ngalah kabeh. Lah iki lho sing arepe ngalah iki lho lek golek sisian gek ndelalah oleh iki mangke gualak ya Allah, tenang. Ya wong wedok iki jalukane ya sing lanang iki aja kerep metu. Lek ngerokok ya aja rokok surya tukon terus belum glinting. Syukur ning kono aja ngerokok. Lek wedangan ya aja kopi murni. Nggih. Barakane ngono-ngono kuwi. Lah tapi piye lho ya jenenge wong lanang gelek dingotenaken ya ora iso amur karo batur ente-enteane piye? Eneng unen-unen jujur mateni geroh nguripi. Nggih. Lah piye? Asile ning kono sedina iki 50.000 dijaluk kabeh karo sing wedok. Lah engko masa dijaluk sing lanang nggih tuku 20.000 nyetur ae. Heeh, jujur iki, tapi ya mati. Lebih barang. Lah centek-entekane piye? Ya pilih nganggo koper terus neleng. Girah ning uripi. Iki bayar aku 49 jah. Lah sing 2000 ora genep 2000. Lah yo jenenge anu yo sing-singo to rezeki saka Gusti Allah ngene. Lah kile apa? Lah sing 2000 ning kono dibuntel laras dikone neson gedang sak wayah-wayah lek butuh sek. Ora tukaran, insyaallah ora tukarane yo kebanget tenan malam ini. Akhire piye nyuwun mawon dhateng panjenenganipun Gusti Allah direwangi awake dhewe niki salat bengi para sederek wa minal laili fatahajat binafilatan nasa ayat nafaka robuka maqoma mahmuda kenangan lek awake dhewe niki duweni sisian ning kono kumange sisiane angel diatur lan galak monggo dipun rewangi awake dhewe tangi ana ing wektu wengi tahajud munajat dhateng panjenenganipun Allah. Muga-muga bojoku ning kono dadi wong kang sabar lan dalang. Syukur bojone ning kono dipunjak salat gelem-gelem. Syukur gelem jamaah. Seniosan gitu. Lah wong wedok niku salat jamaah karo wong lanang niku lek aku yo tau roh matenane yo tau diomongi wong. Welingi ambar pamuji pondok Mbajang wong rumah tangga niku lek kerep jamaah karo bojone ora ning critane nesu lan tukaran. Mergo napa? Lek imame bojone lanang dhewe wayah muni Fatihah walam dolin
lek dong sabar muni amin ning le wayah nesu amin wis to titene ana selagi sik muni amin ritae tampanen lega kuwi wis wawuh 75% langsung sae iki apa wayah pinuju imame muni wala dolin kono mun nang era muni amin iki susah tenan iki angel lek ngene. Mulane kula matur senajan ten iku kakung ning jambuan kono dateng Mbak Yeni setya kuhulah dumateng kakungi panjenengan aku yakin wis to wong wedok niku lek taat karo sing lanang wong wedok niku lek sungkem karo sing lanang ora bakalan sing lanang iki kok duweni kelakuan nakal yakin aku ora bela wong lanang. Ning lek sing wedok niku galak. Sing wedok galak, wis to ora kene ora kono ora ngendi ae. Ketoke kaya meneng ning sipate menungso sok ana kalane duweni sifat dendam. Melangkah sangka lawang entek-entekane ning jaba ya sok rena-rena. Ning lek sing wedok iki mang sungkem wong lanang ning kono ning jaba arek rena-rena. Yakin mesti kelingan sing wedok duweni welas. Mesakne bojoku sing nang omah akhire piye ora sida ora sida padha kuwi lho jajale kenduren kuwi lho ya eneng anak nang omah eneng bojo nang omah kenduren kuwi oleh bagian dodo mentok aja kok dodo mentok suwiwi kuwi lho ning diulak-ulik mergo apa kelingan wong mburi alias bojo sing nang omah iki ora tak pangan suwiwi ritek engko tak ditotok-totok lawang. Rangge tahu ya Pak ya. Ning kira-kira pasti wedok iki mangke langap-langap. Lha kok ngianceng kono anggrok. Berani ae. Konangan buta ngasak ora ngengeh-ngengeh. Pun ngaten mawon jam 10 nggih. Pun. Pun wis muga-muga. Ya lek kurang nggih, soalnya wis sore ning corona nggang neh ngono. Kelane bu. Ora larang. Apa ning balik kok njaluk? Ya. Mugi-mugi. Wis anggen kita ngaos sesarengan para sedherek mugi pikantuk ridho saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Kacatipun Bapak Suwito anggenipun ngakikoh mugi pikantuk ridho Allah. Anggenipun ngemah-ngemahaken dumateng putra estrinipun ingkang nami Yeni, Eka Sari dados keluarga ingkang bahagia, sejahtera kasembadan tujuanipun kinabulan menapa ingkang dados donganipun. Kawiwitan wonten ing donya niki ngantos benjang ing akhiripun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ladh-dhalin.